Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Habib Syafiq wonten Kyai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Mutias sedanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Gus Hafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah bisa ziarah ke Raden Asnawi itu saya bilang niku khasyatun sampai jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru nu piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namanya Hafsah binti Maksum niku urip teng sarang. Terus gadah putri namanya Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namanya Badia digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Bakyu Nyai Muzayanah dados Lek Qayyum dados niki cerita keluarga besar dzurriyatam ba'duha min ba'd. Dzurriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gede numpang wae ora usah. Dadi niku menas. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah sudah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran ngomong ngeten. Hak mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nek ora hafal niku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Jadi nek ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra. Sing gawe gerakan tidak alim. Mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nek tiyang niku saleh niku mesti bener. Misalnya buatan bener gitu bener pengiran begitu. Yang saleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong saleh iku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter. Iku ya alasannya latarkan ila ilmin wala ila madadin. Supaya ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Jadi justru baru kayak goblok iktimat ala Allah. Untuk mawon dalil niku entuk mawon wis kadung saleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffirawwahu anhum aswa alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, namun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Nggih dados wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi dikan ngurusi ummati. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah kiai. Kiai ku bengkel. Nek menata sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis, ada perawi-rawi hadis yang jagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhawah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbatu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang injek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala mangdalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbatu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib.
Digawane Allah ora trimo wong aku iku iso ghafur kok di status nomor tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kula nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko yo gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Nggih tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume mbok dobel. Lho kula nak teko tenan yo kliru nah digo bangga-banggaan Gus Pak nak undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum ora teko nggih. Mazlum. Tapi alhamdulillah wong mazlum dungane mustajab. Nggih mulane kula niku ora luwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab ke mazlum. Dados tiyang alim dawuh Said Zabidi niku mboten nenten tiyang asfaqun nas, orang paling sayang manusa wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikai hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kula sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kula setiap jadi ini kalau cerita tahadus bin nikmah. Mungkin baru kayak kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadib. Kula nu mungkin orang paling sering beli sholatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kula nak tumbas niku kerdusan mboten 1 2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Ki giling-gilingan niku keluarga kula, giling-gilingan paling penting donya niku salat. Terus kula amal sing paling jeng ben kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gaya. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah ra entuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ya ora ganjaran, niat riyak ya ora entuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi itu jelas ganjaran. Umpama aku ra ikhlas lawe tetep ganjaran. Mergo barokah itu diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum bakda salat wiridan. Mergi santri ini ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama isin sesuai lali, lah pas lali ku ikhlas. Nah jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku asbab nuzul niku jeng ben tiyang-tiyang muslim sing dosane kathah niku neraka. Nah bun neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ana gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ana gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri. Niki ijazah. Niku nampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzdzababi. Ora iso mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sohibul Tiba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus dawuh pangeran malaikat mergi pun matur ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba. Kula setiap sinau tafsir Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga boten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih anak mantan garwane Syekh Nawawi jelas, tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi muridé Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga itu boten mesti sawangane kok rabi bunyaine. Terus niku wong alam bisawab wis jelas niku apapun itu kula hitung taune anjen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoknya ketika Syekh Nawawi Banten wafat, Syekh Mahfud At-Turmusi ini umurnya 29. Sehingga mun kula itu nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru setengah kanca kalian Mbah Soleh Darat. Terus Mbah Soleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Lah riyen Mbah Soleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Soleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene
keluarga Ba'abud. Mbah Saleh Daran itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku ora pati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab. Dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa? Gandul. Sing albedota manane anduk iku mergi makna gandul. Dadi wonten murid faman sarakal bedota ing anduk. Gurune ngamuk. Kok anduk ya, Cuk? Bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh, Pak? Ya gak boleh, kan sama anduk sama anduk. Sama-sama gak boleh dicuri. Ya ndak, ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya sepodo ayo teman podo-podo haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangelan kaya ahlul ilm. Mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kalau yakin, hakul yakin, umpama kita nu takfiri, habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, buatan mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu orang kafir. Imam Ahmad nu nate yatamadhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tariku sholat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima daya tubuh ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nemu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim gak enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i nyucuk. Hormat. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai Pak Bagus sing Imam Ahmad itu ngapal hadis itu dimot unta ora kuat, saking akehane hafal. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turu neh, teng kursi ra iso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok ngalahno abah piye. Akhirnya matur ya Abi tiang sing jenengan idola begini muka mlaku turu bar muka mlaku turu. Wah mboten level jenengan ya aku mulai lagu hadis. Akhirnya Imam Ahmad tanglet Imam Syafi'i napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu ini. Aku mikir swidak telu masalah ora ketemu jawabane mulane muka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Mergi kula nate sinau kitab Minanul Kubro, Al-Minanul Kubro. Mboten nenten tiyang saya teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub ora, pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap melakoni hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Qadir. Muhammad bin Qadir nate rawuh teng jenazah. Terus sakniki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh ya. Ditakok yo niku tiyang fasik jenengan rawuh. Muhammad bin Qadir muridé Jabir bin Abdullah. Jawabe no. Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ra teko izin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya iki mau izin. Terus kedua, aku izin aku ora teko, kok jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan janazatul muslim. Anak sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek tak arak malah rek. Kula ki nate diundang ngoten Mas Nadib. Gus, mengke ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprak Gus, tapi jam kalih mengke akate jam 09.00 dereng mulai. Sing ngundang kira kurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah saleh, setengah ora ya rada ora. Nak pas umat saleh nggih merem, pas umat ra saleh nggih wis jenenge kholatu amalan sholihah wa akharon apa sayyi'ah.
Niku akhire niku kula niku badhe niku mulham mau teng kitab-kitab. Wis ana kethoprake terus misale nikahe gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nikahe napa? Sah. Terus kula wau matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Saya Nawawi niku tiap nulis wa tabi'ihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan karena al-fariq bainana wa bainal khawarij yang pembedanya itu takfiri memudahkan murtakibul kabirah dihukumi apa? Kafir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun sampai mamluun semuanya mamluah dikebai walau usotan falam nukaffir mu'minan bil wisri sehingga nggih wonten mawon rawatul hadis sing semangat mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah niku Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka lha sing dikendikani niku Abu Dzar sahabat paling khusyuk Abu Dzar saking khusyuke nek di kebon anggur niku dibakar ditakoki lha anggur iku halal ya halal ku nak sithik dienggo bar mangan tombo amis nak sak kebon kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa pabrik apa kira-kira sak mono aki tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebon apa anggur sampean rasa jero-jero nama adilal haram ora usah ngene cerita mah lha sing dijawab Abu Dzar sampai Abu Dzar takok tenane ya Rasulullah iya mau basyaroni Jibril ngene tenane sampai 3 kali sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras ala rohmi anfi Abi Dzar kowe kudu nurut ya nah barokah ini Wahsy Khalid bin Walid sedanten yang punya masa lalu kurang baik bahkan nanti musuhi Kanjeng Nabi perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi qaidu jaisil kufar panglimane tiyang kafir akhirnya itu kata sing masuk Islam mergo semangat Islam semangat wong kon mlebu Islam bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad nggih cocok ra cocok kudu kita wani ngomong kepingine kula donya nggih ideal nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal tapi niki kan ilmu andaikan Islam itu takfiri yang salah langsung dikafirkan ya habis kita siapa yang enggak salah wong desa-desa sing melarat-melarat rapati iso ngaji niku ning desa-desa nggih masjid wakaf tanah kula sing jare Gus Gede jare ngalim pidatone masjid untuk sangu kotak masjid nah misalnya kula kadang nggih nangis kula sering ana kiai desa tak sangon kathah kula nek ini mboten niat riya tak sangoni kathah Gus kok sangoni akeh kowe ku kiai asli tenan mergo nggih masjid aku wis rada ruwet sithik-sithik niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon mboten iki cerita mawon maksude kabeh wong yo duwe salah ngoten maksude wong yo duwe pemene nek disowani rodo-rodo ayu rodone delok wong alim iku ibadah wong alime delok dene masalah kan pokoke dadi kiai iku sedekholatu amalan sholihah wa akhiran apa saya untung terusane ayat asawah ya tufal untuk terusane ayat itu nyenengno muga-muga asa ya diterjemah muga-muga tapi niki kalau cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi terus niku dawuh Said Zabidi ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas terakhir kalau cerita menyangkut sholawat niku cara Said Zabidi wis umpama maca sholawat sedina pisan iku wis ganjaranmu gedene Pak mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru gini ku memposisikan jadi Tuhan sing gedeng keliru darane dekne walah duzina jadi sing seneng ya keliru sing gedeng ya keliru lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasor la tarfauni fawqa manzilati gini ku ana abdullah wa rasul aku kawulane Allah lan rasule Allah akhirnya wonten syarat sholawat ini cara Said Zabidi kita nunjukno seneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi posisi gak salah iku Allahumma Allah pemberi Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu iku penerima sehingga wong maca selawat iku ana tauhide ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngene iku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasuluhu jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Nah soal saat ini wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan ya kon ngaji neh ngene ora usah dijero-jero. Ini namung cerita terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah-zuriyah jagi ilmu. Mergi ilmu mawon sing saged jagi hadzal din.
Nggih barokah ilmu coba kados Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan ya antuqabilal mudzniba minna apa bil ghufran mboten bil azab wal musi'a nggih bil mboten bil azab. Sing sak terusé kula mboten pati saged wal mu'amila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden keduren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen tok dindi. Pas wal mu'amila amin kuwanter. Tapi apa meneh kula suwun monggo lah sangeling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi Nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni Nabi wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Dari Nabi engko untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nyah, ora apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNU roh wong fasik ku tantangan dakwahi, roh anak nakal ya tantangan dakwahi. Roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adate NU. Yang terakhir kalau cerita kalau nanti didulani Gus Hasib putrane Mbah Wahab. Nggih cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Kula nggih ngantos saniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasyim. Niku ambek cerita. Mbah kenging napa damel NU. Ben pejabat iku salat. Kula singkat cerita, kula niku cerita-cerita. Ukuran kebaikan tuh kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus niku wong religius. Sawangane di bupati ra salat ku ya ora enak. Rembang di bupati ini ora salat yo ora enak. Apapun baiknya kita iku ora iso nampa wong ra salat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat di anak ayu dilamar wong sugih lah ra salat yo mboten purun. Kaya piye? Engko dinaikno meneh salat rapati iso ngaji yo rada piye. Engko dinaikno meneh rapati wali yo rada piye. Tapi walhasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa? Salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah saat ini pun ketok. Jadi wong apik sudah langit mesti takoni salat ta ora. Rofana sopi nak maca kitab bener ta ora. Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Lan kula suwun nggih dzuriyah kula pesenane nggih mujib niki pesen teng tiyang mazlum niki. Pokoke ilmu dijogo kula nu maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe pun kula takriri kula napa-napa tapi nilai lebih nggih napa nggih sayange teng hadil ummah semua yang nggih wow setiap ngendikan wa tabiihim bi ihsan yaumiddin terus walau usatan niku pun koyo kula nanti ketemu Kiai Ma'ruf Amin nggih cocok-cocokan kitab niku kayak apa karena kita nggih nyuwun sewu kita kudu maca Quran summa aurasnal kitab alladziina astafaina min ibadina iku pertama disebut pangeran faminhum zalimul li nafsi wis piye-piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng aku mboten zalim seputi maca wis ora iso wis sarang-arang ra iso nak nafsiri keliru ijek ngono puwe dene ra karuan nak dilori terus mutung gak darus kula nu ya bingung gertak kok Gus Quran maca ora karo-karon boleh macane masjid tapi ampun masjid menara iki kula mboten nyontokno masjid menara masjid teng kampung-kampung niku rapate ngeten nak disalahno gak darusan meneh nak dibarno keliru kok ning masjid niku nggih mauquf nganti saniki nggih mauquf nak masjid menara pun tegas mulai riyen mboten nate mauquf nggih ribet tapi pertama wong sing diwarisi Quran itu termasuk sifatnya faminhum zalimul tapi barokah niku Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Quran ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Yaiku hadil ummah nabi niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mbek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye mesti ini disebut sing apik sih sing disebut sing dolim sampai mufasir ya debat terus iki maksudnya ku piye zalika huwal fadlu rujuke ning ndi kados wadzalika ataful iman ulama mulai zaman riyen nganti sakniki mendebat famal mastati fa bi qalbi wadzalika ataful iman engkar bil qalbi apa-apa seiman dibantah sampai santri sing alim Mbah dalika rujuke bait. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza wae. Akhire wadzalika utai mengkono-mengkono sing dimaksud Kanjeng Nabi. Bar sing khawatir kan. Lho yo ulama iku yo akeh sing usil.
Jan wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten, fal yughayyirhu biyadi, berarti kowe di kekuasaan. Bilisane gitu kemampuan ngendikan. Fa biqalbi ku wali. Wali ku senajan ora dakwah pidato niku wong sekelilinge iku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yatu wayan soh li amatil muslimin. Mulane kathah wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam dadi sae. Mergo taghyirul mungkar biqalbi ngene iku biduai. Wong biqalbi kan fa biadi. Bilisane mestine fal yughayyiru biqalbi fal yughayyiru biqalbin da'in nasikhin ummati Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar bil qalbi gremeng niku mboten. Lah tapi kene suwe cilik dilatih ingkar bil qalbi. Maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki niki cerita mawon. Dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Durya itu seneng ngaji ini tak gak senam otak. Kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nak dijaluk ampun kitab kula mung setunggal nggih difotokopi mawon. Tapi kalau cerita wadzalika ataful liman niku rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadzalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah ba itu li ta'zim. Tapi kan butuh dalil. Mulane bener bakare mangkene sing ngoten wadzalika te mengkono iku ataful mengkono. Kok ad-dhamir fid dhamir fa malam ya fid dhamir fa laysa lahu. Jadi bakare masyhur rujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetep dengan kualitas nopo? Dhamir kok ad-dhamir fit dhamir. Dadi kula suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Mergo kula ngertos atau bakot angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Said Hamzah bin Abdullah bin Umar. Said Umar Sato niku kakak kandunge Said Abi Bakar Sato. Zaman niku kancanan kalian kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Said Abi Bakar Sato, Mbah Saleh sedanten. Nggih, mugi-mugi niki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.